Jin itu gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman itu nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, ya aja ning Sleman lho, awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ngono wis darani jare Sabak iku di. Ono sapa? Bilqis iku Boko. Terus Sulaiman itu Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Lah kok pasak-pasak wong Sleman. Lah ana turun Nabi Sulaiman asuga. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kalau riyen tuku bukune kok kakan wong takok. Kan wong takok akhire duwe bukune. Ora delok apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk kuwi nemene. Ya Allah dunya. Berarti nak ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ono sih. Ono Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Sabak wong ning di ono sapa ya? Terus Bilqis itu Ratu Boko. Subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo geman kok percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapake jenenge Daud. Aku ora aten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ini, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi? Belum sojo percaya Kang sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu lah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi coba percaya, pokoknya yakin ya Nabi Sulaiman nanti Palestina. Nabi Dawud ya wong kono lah, pokoknya bangsa wong Palestina. Wong-wongnya yang ganteng rada pesek ya, pokoknya ketara lah. Ngono kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram. Tok Sleman. Kowe rido ra sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kowe. Lah efeknya udah didi oh. Oh sembrono, maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah didi kan. Lah dik niku ora mikir kok tunggale ngene ya. Pancen wong nak alim ora mikir cara. Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Mun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok ya. Nah kasus di Indonesia aja. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takoi. Kamu sanggup nggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini fakih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok, jago pondok lanang, tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan, apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus head? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya diantara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diantara godaan setan fala yughayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir, malah cara kula jenengan ojo pokoknya percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim tuh orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki?
wong tetep raket. Cara gregete ya tetep ambek wong wedok. Wong dene aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok. Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, "Ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib." Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggotnya tertukul orang kan? Jawab kan? Kira-kira tukul. Loh, suruh kan seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya nggak menerima. Tertukul mas ya. Terus rokok kasih ku tetap salat tau lagi. Corak Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh itu yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira tidak mesti operasi ganti kelamin, itu tetap jago itu kalau mas, itu kalau ini, tuh. Ya saya misalnya walian, cawe dok dioperasi jadi lanang, kira-kira orang cecek melayu tau ora? Orang cidil melayu tau ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong itu oleh jadi imam sholat tau ora? Enggak apa-apa nak wong alim menghukumi ngono, tapi tak takoi. Misalnya tengah-tengah imam itu terus head, gue ingin nyiapno solusine. Enggak tahu, lah iya aneh-aneh kok. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rukun bahaya, gak makmume aja rukun misalnya. Makmume Mustafa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat head, kowe duwe solusine, enggak punya, Gus. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab, padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu head. Nah, misalnya ada pertanyaan, tapi sing imami khusus wong wedok, sing wis ora head, berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau babe kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Boyo mikir, kan gue mboten seneng, fatwa-fatwa hak asasi manusia, ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene loh, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh, misalnya wong ayu di budak lanang boleh, dikon baturi lunga oleh. Kenapa? Wong lanang ku ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane itu bergantung Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat tuh, wedi. Nah sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ono budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Sahabat. Yus ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kon nikah masuk ganteng yo tetep mikir mungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunah pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki soalnya ora normal. Terus didugono repot wong soal ilmu ngene iku repot. Kalau baleni mali Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tib. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus misalnya. Minus apa kan ahli apa kan? Barangnya orang jenenge kan. Bani sero berarti pinter gitu. Mau ngetes tok, pokoke babak ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak.
Nak ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Faham sih kalau maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Mohon kalau terus nah. Saya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya, Naratu Sabah ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Sabah ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa minal jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bene ate ana ngarepe Sulaiman bi Rabbi klan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese klan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong yazih iku mengo sapa man apa? Mlenco sapa man. Ayak dil tegese mlenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lahu bitoati lahu maring man bitoati klan taat ning Sulaiman. Hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nuzikhu mongko ngicipno ingsun hu ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min adabi sairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan tidak ono fid dunya ing dalam dunya bi ayat ribau kabar ento mukul hu ing jin sapa malaikat bisa den kelawan pecut minha saking nar Durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa durbahu ing jin sing yazih minhum an amrina. Sing jelas ngaten nggih pokoke mukjizat iku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman, tapi saniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman mak ing apa wae sak kang ngersakno sapa Sulaiman ing ma min mahariba saking gawe pira-pira gedung abniatin tegese pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung yusatu kang iso den unggahi apa ilaha maring abnia bidurjin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaan kon gawe omah napa tingkat ngurang. Ya orang bayar wae deh. Kan kalau UMR napa? Kalau napa? UMR penak. Wa tamasilan gawe pira-pira patung. Lah iki sing mari perkara iku. Tapi ora pornografi patunge. Jam timsalin lafat tamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo sing saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sak biseen kan perkara liya. Suarin tegese pira-pira patung minu hasin saking tembaga wazujajen sangka wes napa jeneng kaca waruhamin lan sangka batu ruham batu-batu pualam lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman iku haram fi syariatin dalam syariat Nabi Sulaiman. Dadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa patung tapi ora pornografi ora patung sing kaya ning gone putih Borobudur mboten sing jelas mboten Borobudur. Wajifanin nan gawe jifan gawe napa nampan jaf ujaf natin gawe nampan singkal jawabi kang koyo telogo koyo napa kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam kubudi jam ujabiatin jam lafaz jabiyah wa ya jawabi jabiyah khaudun niku telogo apa kabirun kang gede ya stamiu kang kumpul ala jafnari ing antase nampani Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000 ya kulo namangan sapa alfurajulin minha sang jafna dadi nampane kena go mangan mung 1000 terus waku duren gawe pira-pira kendil rosiate kang dhuwur sabitatin kang tetep gede kudur kok aku te pira-pira cagak la tataharuku ora iso obah apa kudur ana magine sang pira-pira nggon-gone kudur dadi menape masak kowe ku modile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga, wis pokoke repot tuh. Wis kowe ora usah duwe wis repot kabeh. Bilane ana ing Yaman. Ya satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih ngoten. Wong kabare bojone pira? 1000, pira? 1000 apa 100? 100 sak dawa itu pira? 99 mes 100 ya 100 akhirnya. Terus Sulaiman pira? 700 ta saya. Bojone Sulaiman. Terkenal iki Bro, Mas. Bojone Sulaiman pira terkenal bojone?
Bro, 1000 ya? 1700. 1000 ya? Kalau nanti cerita tentang Rogen bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan Gus. Mergo gitu nge. Nak sedina pisan kan 300 swidak itu. Setahun ya? Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah usah bayang dong. Tapi lumayan gue khayal-khayalan bojomu sitok dadi. Ini Nabi Sulaiman cerita wong kuno ya. Tapi ternyata itu masih kalah loh dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina-Cina di situ. Beberapa ribu. Wah, ngeri dong di sini. Saya sambut bayang dong. Wa kunalan matur ingsun, malu nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud bi taatilah lan taat Allah syukron krana nyukuri lahu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa lan iku sithik banget men ibadi sange boro-boro kaul ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Manane syakur ala amilu tekse kang nglakoni bi taati lan sang ingsun syukron krana syukur li nikmati maring nikmat ingsun. Falamma qadaina mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala aswa ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jen-jen gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu, lala kabudut ya begitu, ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kabudut lala ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kabudut tetap ngadeng. Aku mati yang geblak, suara keren ya. Kau iman hal yang ngadeg ala so yang atasnya tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hal itu mati. Wal jinnu hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkono-mengkono pekerjaan asyakota kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyangkone jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki ora mulai serah mikir ngono jin berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg nganti piro? Setahun. Hatta akalat singgo mangan opo al ardo tu opo rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman maitan hale kapundhut to mayitan hale kapundhut. Jadi dalam masa napa? Setahun. Mau pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno hum madala ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane napa? Napa? Rayap. Utai lafat dabatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa khosabatu kulit. Apa jenenge kayu filbina lil maf'ul. Maknane akala tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al aradatu apa napa? Wong manane rayap utawa dadar wis pokoke bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nak sing ning duit ning kayu kok aja. Apa Mus? Dadar apa sih? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Yes pokoke bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bil hamzi wa tarki bi alifin min sa'atah. Nah kira iki to nganggo hamzah napa min sa'atah. Asal tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temene asal iku yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak mesti digawe napa diding-diding ya digawe giring wa yusaru lan den gawe nglarang apa biasa aja mengkono misale perintah aja nganggo tongkat perintah ngongkon nganggo tongkat kaya iki lho tongkat komando iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gaya nentok sih dadi nek didelok donya iki ora rubah saiki misale panga Polri Kapolri nganggo napa tongkat dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa tongkat dan dunia aku rubah, pancet, pola-polanya ya pancet. Falam makhoro, nah disek Sulaiman bujone akeh, saya iki kepinginnya akeh tapi ora kesampaian, tapi ya bodoh, gaya-gayanya ya cek bodoh, mau kesampaian biar kesampaian. Falam makhoro mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan hal mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa al jin. Ai enggak safal ki sikabuka lahum kedhe para jin apa ansune kelakuan mukhaffafatune annahum. Satemene para jin lawan lamun ngerti sapa para jin al-ghaib ing barang gaib. Wa min hulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara gaib kang gaib pemanhum sing para jin min mauti Sulaiman sing matine Sulaiman.
Malah bisu mongkora manggon sapa jin fil adzabi ing dalam siksa al muhini kang muhinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Lidzonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut goleng jin getut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora roh. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare roh barang gaib jebule ora roh. Khilafadzoni mahali berbedani congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang gaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngene. Niku mun titik nih. Wa ulimalan den kinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Klan ngitung perkara akalat ingkang mangan hu ing ma apa ala rodatu apa. Napa jenenge niku? Dadar utawi napa? Rayap. Minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman. Dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Jadi wong dhisik wis seneng ngaji. Jadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan entek sepira. Lah iku diitung pas entek tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung.